sopantuk wahyu ning Allah ya tumilah mangukut ilmu bangkit bangkit mikat areh mangukut kukutaning cewang goyan manggono patut sinabut wong sepuh ya cara sing tok penggalih ngono kuwi Putra Prabu sing bisa uga nyendhake umur Putu Prabu Duryudana kapan gone bakal bisa semeleh rasane? Krana paduka Putu Prabu sing dipenggalih mung wong liya. Lho, yen to menggalih wong liya kanggo srana ketentreman, mikirke kamula piyamri jenjem, ayem muripe. Piye carane negara gemari pahlawan jinawi kerta tata harjo? Kuwi pancen mujudake kunci pimpinan murid bisa kasembadan. Ditresnani dene lapisan ing para kawula dasih. Ayen paduka ra ora. Srek yen wong liya bejo. Pegel yen nyawang wong liya mulya. Mangkel yen to nyawang wong liya sugih. Iki kudu dibongkar saka jroning penggalihe panjenengan Putu Prabu Duryudana Harata ya malah sumingkir. Putu nun sewu. Lekas ingkang ditindaki tata cara ingkang paduka lakoni kuwi mujudake cara-cara sing bakal bisa nyendhake yuswa. Kok saged? Lho. Tapi ya penggalih pancen terus nggendong rasa memungsuan karo Pandhawa. Pandhawa mulya. Manggel Pandhawa untuk kanugrahan. Pegel lagi jur. Nun saya bujur. Ya jeneng sing diarani agama ora padha wae. Agama tata cara kanggo mernata menungsa murih slamet donya prapteng akhir. Endi to agama sing merintahke uang kudu geting karo wong liya. Uang kudu sengit karo wong liya. Kitab suci ki nuntun marang jiwane menungso saya kebak rasa welas rasa asih marang sesama. Yang Bisma, sing kuwasa niku mboten adil. Lho kok sih? Lah kok ngendi kok sing kuwasa ora adil iki nganggo watan apa? Yen to paduka Putu Prabu Duryudana kemarang-maring dawuh sing kuwasa. Cara agama pungkasan Gusti Allah, cara tembunge liya Tuhan, cara agama lawas. Terusé saurunge agama pungkasan teka, Yuwang Widiwasa. Njur tok arani ora adil kuwi ora adile mapan ana ngendi? Ya. Kurawa karo Pandhawa niku bedane napa? Yen to dijupuk dasare menungsa padha wae. Lah nggih. Kenging menapa Pandhawa kang jinangka kelakon, Kurawa kang sinedya mrucut, kang ginayuh luput. Keadilanipun wonten pundi? Oh, kuwi to. Ih, lakar mekaten.
ayo tak dereke lenggah Kang Prayoga nek pancen meng. Pinarak Bapak Turno. Monggo-monggo. Putu Prabu nggone mresani saka kaca netra apa coba? Kok sing kuwasa radil Pandhawa sarwa sembada Kurawa ora, ngono to? Nggih. Eyang mriksa piyambak. Lampana wonten Duryudana sing sarwa sembada. Raden. Nggih. Wahyu. Enggane mekaten mbuktiaken. Ingkang Maha Kuwasa menika mujudaken jare sesembahan Mban Oyot, Mban Cindi, Paman Sukuni, Pinara. Nggih. Cuwire Anandang Pranti. Putu Prabu Duryudana mumpung iki dina pasiwagan Penemban Duruna wonten paket ing adaku niku Angger Karna Basusina yang wonten daru Sengkuni Penemban Bisma wonten pangandhawu ayo melu-melu ngudari rentenging penggaring Putu Prabu Duryudana klera kleru kleru ing dalem pandhakwa Nyakrabawa lamunta sing kuwasa radil krana nggone mirsani sembadaning para Pandhawa wurunging para Kurawa ing dalem sedengah tumindak kok nak saya suwi saya cetha ngono nggih Aniro
rombongan nom den mantep sabarang karya. Dan sembah miring ngulon apa-apa risang murbeng rat ing sahananing kaenikan nang sing dasi mirim-mirim kambang bopong kambang bopong sari mula tara tepang rara yungan long ma leang kong rumambat papu letahan lirikang keambang karang zungsang lirikang kambang arah tak suwun kepareng bali ini meneh pangandikane kang pungkasan mau Putu Prabu nggih sing kuwasa mboten adil. Sing kuwasa mbel gedes. Yogon jimbe sing kuwasa ra kasihan dateng kula. Kosek ta, kosek. Kosek. Sik ya. Terus nggone ngendika kaya mengkono, Andhawa Sarwa Bejo. Kurawa Sarwa. Cilaka. Putu Prabu limresani nganggo kaca netra apa to kok ngendika ngono. Kabegjan kamulyan. Kuwi
sejatine nak mung mungguwe penyawang to. Monggo, saiki coba dipenggali bareng-bareng. Weh kae kok sugih temen ndane omulyane. Weh kae bandane pirang-pirang ndane nikmate. Kae bojone kok ayu temen ndane oleh ora lerene. Lah. Apa dikira bojo ayu kuwi bareng ya bisa nyelehke nyang rasa. Lha kok nek bojone ayu malah kebak rasa kuwatir, kebak rasa samar. Kok gak iki rene, kok gak iki rene. Kok gak iki ngangge desi tenan. Lah lagi ini nyamar. Lah nggih. Lho lah iya ta. Monggo. Cara mriksani ya, cara mriksani iki aja mung secara kulit. Mriksani nek mung secara kulit kecilik. Apa panjenengan kuwi ora mulya? Kuwi apa ora mukti? Lenggahing praja ngasina monggo sinembah sagunge kang para dasih. Ha perkara kanugrahan ora kasembadan kuwi lak gumantung apa ta sebabe lek digoleki kuwi to nggir. Yen to Pandhawa sarwa ledo kang jinangka kasembadan kang ginayuh. Resi Warabisma. Apa Durna? Kula suwun sampun ngantos entendane ngomongne Pandhawa karo Kurawa ning ibaratipun lemah mumpun ngantos niku. Terutap tretep. Iye. Setunggal ke nggih pun malehi ta. Sitok lemah subur, sitok lemah cengkar malehi. Kula niku sing terutap tretep dikira ora adil. Iya. Para wikan winasis kemarang-maring dawuh. Kale sing ditimot ana tembange. Padha kulang ning kalbu ing sasmita amreh lante. Aja pijer mangane ndra kaprawiran den kasti. Pesunan sariran nira. Jagadahar lawan kuling. Datak nembang. Loh kok sik? Uwong gelem seneng iki pancatane tembang. Ulama wekasan kerasan sing padha ngenteni pangandikane mergo direngga kala masa nganggo tembang. Mular sedhithik ulama kang padha medharake agamaning pangeran nggunake nganggo alat peraga ya gampangane pangucap, nganggo srana piranti wayang. Bisa uga nganggo piranti liyane. Isa uga nganggo piranti woh. Kaya to manggis. Ning sekolah nate diwulang to nggir, manggis, kethek diuncali manggis, dicokot pahit, manggis diguwak. Ora ngerti lah menawa jerone manggis kuwi rasane legi, merga lek nyokot kurang jeru. Apa-apa kuwi lek mung trimo cethik-cethikan, kuwi urung iso ngrasakne nikmate merga kurang jeru. Lah lek saya jeru bakal nikmat. Lha ora jeru tak. Lho aja nggujeng. Nun sewu aja nggujeng ya. Aku ora gojek, aku ora sembranan. Ini podo gulangan yang kalbu tersegi kolbi kolbu hati-hati hatine ayo podo diolah, hatine podo ditoto, hatine ayo podo dikrenahke, hatine ayo podo digiring yang perkara sing apik. Jerulipe menungso ora beda kaya dene wayang lho nggir, nate mresani wayang grep ya ngerti lakon wayang blas. Sik ya. Wayang iki ana bala tengen, ana bala kiwa. Ngopo kok diarani tengen? Antenge angen-angen. Mula biasane adate sing ana tengen kuwi dibarengi kelawan antenge pengangen-angen kiwa iki hawa sing dipamerke, sing dijokke mung hawane. Hawa nafsu lho. Lha nafsu mutmainah apa kuat? Wekasane kudu mendung.
Soko pangri dune telung perkara. Amarah, alwama, supia. Amarah kaya dene panjenamu gampang duka. Kuwi mergo saka kesurung nafsu amarah. Alwama ora betah luwe. Cek piro adohe cara wong lunga nyang Semarang ditekan nganjuk wis obo sego. Ajal to. Lha ngene kok wong pengin dadi wong perwira lah. He. Mang luwe. Warek wetenge nek wis warek. Nguyuh dhisik bar nguyuh terus. Uru. Hei. Lah, leher dadi wong perwira kepiye monggo ana kono disebutake. Padha gulange ning kalbu sasmita amrih lantip. Yen Pandhawa lantip ing Panggraita, awas ing Pandulu. Ya becik lair ya becik batin. Kuwi krana digulawentah kalbune, digulawentah atine. Ngene. Mula para kiai kang linuweh, kae bisa mresani sok arep enek lakon apa. Ngono kuwi bisa mresani. Ambak keparang tindak menyang pesareane para luhur, iki pakku, iki mbahku. Ngono wis keparang paring dawuh karo kang tukang derekke. Ki lho, aku sok calone ya ning kene. Mongko isih kurang sawetara dina. Nah kuwi mujudke piyayi kang wis diparingi ngerti. Mungguwe kang gumelar kang bakal tumeka cara tembunge liya nggunake indriya sing kaping 6. Oleh ora apa-apa, menungsa diparingi ngerti oleh mung kari pitukone. Lha nek anggar cethuk sing diomongne mek wedokan lah. Lah kok njaluk perwira, perwira dalane ndi? Ya. Akeh kang kandha wong tresna wuta. Thank you.
ing sasmito amri lantip cegah dahar kelawan indro. Le, uang biyen kita ya Putu Prabu. Uang biyen kok seojo susu ma itu karo uang biyen, uang biyen kuno. Le, krono no ingkang selira no Basukarno no Kartomarmono mergono sing kuno. Wong biyen kuwi duwe gaman sing ampuh ya kuwi melek. Cegah dahar kelawan indra te sih ora gampang mangan bae lan ora gampang lelimbunan bae. Kaprawiran Kang Den ST. Nggih. Ih. Pangapunten kalilan kula pun sengin munjuk atur lepat nyun mangang sami. Nggih menawi to ngibaratipun di surung kudu kados ingkang menyang dawaken. Ingkang cetha kemawon angger Duryudana nggih mboten saged. Kosek ta sengkuni. Loh, yen Pandhawa wae bisa kok Kurawa ora iki dasare piye? Sri Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika aduh Yayi Prakodara dene kapareng kene sikra raya Sena Jocong Dewang Durna Risaksana Mangan Jali Babose Wayeng Ulun Sira kaki apa sedo Angulari engkang uong eong Angulari engkang tirta pawitra di sanguning tumati aang